Jagung manis karo tahu tibakno enak guys, dimasak pepes. Ayo langsung digawe ae. Nah iki bumbune mek brambang, bawang, kemiri karo lombok. Ditambahi uyah karo gulane pisan ben penak lek ngulek. Terus lanjut ditambahi jagunge sing wis disisir terus diulek pisan, rodok lembut yo guys. Terus lanjut dilebokne tahune, diulek-ulek ngantek alus, terus dicampur ngantek rewoto yo guys. Lanjut ditambahi tomat sing wis diirisi rodok tipis-tipis ngene yo guys yo. Terus lanjut diungkusi ning gone godhong gedang. Iki mau godhong gedange wis dilum dhisik, jadine ben penak. Nah, dadine ngene iki lek wis dibungkus godhong gedang, dawa-dawa ngene iki kaya lontong yo guys. Terus lanjut didang, banyune iki mung wis umup yo guys lek ngedang. Wis dadi guys, mek ngono, enak kan?